Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Fa hal antum muhtadun? Ya ayyuhalladzina amanu, ya eling-eling wong sing iman. Innamal khamru angin mestinya utai arak. Ini sesuatu yang memabukkan. Ayil muskiru tegese barang sing mabukno. Sesuatu sing memabukkan. Allazi kang yukhamiru kang iso ganggu utawa iso mabukno poladi al aqla ing akal. Wal maisiru lan totoan. Ayil kumaru tegese totoan. Wal ansabu lan percaya ning berhala utawa napa. Wala ayalah namu tegese berhala. Wal azlamu lan undian nasib. Terus ayat kitabul istiqsam tegese wadah sing ngundi nasib. Jadi urian ada jahiliyah niku di seputar Ka'bah niku nak tiyang badhe lunga nentokno sida boten niku wonten anak panah di dalem didakok teng ada terus sida ditulis amaroni Rabbi sing setunggal ditulis napa nahani napa Rabbi sing tunggal netral terus mendet nak tepaan sing amaroni Rabbi berarti sida lunga nak bisnis sida bisnis nak pas nahani Rabbi berarti napa boten sida iku rizun iku barang sing jejeberan atau barang sing ora bener. Hobi tegese barang sing jorok, sing elek, mustaqdarun terus hijine. Rizon iku barang sing elek, hobi tegese sing elek, mustaqdarun terus hijine. Min amali setan saking prilakune setan. Allah dikang zayidu kang maes-maesi Allah dirupane setan zayidu kang maes-maesi sapa setan kuwi. Pat tani kudu mongko ngeduwi sira kabeh ing ikhlas mongko. Tawa pat tani ku mongko ngeduwi sira kabeh ing rijet. Airit sak tegese rijet iki sesuatu sing jemberno sing jorok al mu'abbara kang den takbirno kang den tembungno apa bihi rijet an habil asyak sanggen ikhlas pira-pira perkara. Rupane nggih mulai khomer maisir ansab asam. Antapalo ento ngakoni sira kabeh antapalo ento ngakoni sira kabeh ing ikhlas. La alakum menawa sira kabeh utus rikuna iku kerja kabeh. La alakum utawa supaya ana sira kabeh utus rikuna iku kerja kabeh. Inama yuri tuang sing ngarepno sapa setan. Ayu ki ayen to migano sapa setan ben aku ing antarané sira kabeh. Dengan Anda minum arak atau minum sesuatu yang mabukno, cek koplo, cek pukau atau jenis-jenis memabukkan. Setan ngarepno ayu kaya yang tonu mibano sapa setan benakum ing dalem antarane sira kabeh al-adawata ing kebencian. Atau permusuhan. Wal baghdha lan tegese kebencian. Kebencian fil khamri sebab ing dalem minum arak wal maisir lan totoan. Setan itu menghendaki dengan kamu minum arak atau minum air napa sing dadekno mabuk, dadekno kebencian. Ida ate itu. Nalikane nekani sira kabeh bima ing khamru lan maisir. 5 krana perkara yaksule kang hasil apa mafi ing dalem khamri wal maisir. 5 krana perkara yaksule kang hasil apa mafi ing dalem khamri lan maisir minasari saking kaelekan. Wal kita dilan sira fitnah. Minasari sang boro-boro keelean wal kita dilan boro-boro fitnah. Wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah. Wa yasuddalan iso mencegah iso menghalangi apa iki lari. Kum ing sira kabeh bil istiwali kelawan ketungkul bima kelawan ikilah khomer lan maisir. An dzikrillah saking eling apa. Wa 'anis shalat lan saking ngalang-alangi an zikrillah wa anis sholat lan saking sholat. Kalau kalian itu, an zikrillah saking eling Allah wa anis sholat lan saking sholat. Ini khosoha fi zikri ta'ziman dah. Khoso ngususno atau
menspesialkan khususno ing salat dizikri kelan kasebut. Jadi zikrullah itu memasukkan sholat, tapi Allah masih menyebut wa anis sholat, ang zikrillah wa anis sholat. Khosto mususna sapa Allah ing sholat di zikrillah disebut. Ta'ziman krana mulyano utawa ngukuhno utawa napa penghormatan lah maring sholat. Fahal antum muntabi. Mbok yo mendho sira kabeh. Bila cara balagon hal di makna nahi. Fahal antum muntabi yo mendho sira kabeh. An ityani hima sangking nekani napa jenenge khamrilan maisir. An ityani hima utawa sangking cara tani bersentuhan bersinggungan sangking khamrilan maisir. Intahu tegese mendho sira kabeh. Wa ulan taat sira kabeh Allah yang Allah wa ulan taat sira kabeh Rasulullah baru lan ugi sira kabeh al-ma'asiyah ing sira maksiat. Fa intawale itu mongko lamun minggu sira kabeh ali taat sing taat. Ketika kamu berpaling dari taat dari keharusan taat fa'alam. Mongko ngerti sira kabeh annama ala rasulillah. Sak temene iku ing atase rasul kita. Yen ariyen di nabi rasul kan iki ulama. Mau al-balagh mubin iku mau nyampekno al-mubin ingkang jelas. Ayat ikhlas tegese nyampekno al-bayyinu ingkang jelas. Tegese nyampekno amanate Allah. Wa jaza usumalina. Utawi pada akhirnya hisab sira kabeh. Iku alina ing atase iku alina ing atase. Pun iku di mana nih bareng-bareng. Iki wahyu Allah tentang yang terkait makanan yang memabukkan. Kalau mulai dari keterangan fikih bahwasanya minuman khamr itu haram. Kalau mulai dari keterangan fikih khamr itu haram. Khamr itu peri-peri perpan anggur yang memabukkan. Asirul inam, ya sesuatu yang dibuat saking apa perpan apa anggur. Pada kadar tertentu bisa memabukkan. Kemudian hukum khamr yang dari minuman apa pertan anggur niku terus menjadi umum, menjadi kullu ma yukhamirul akla, setiap yang memabukkan baik itu dari napa pertan anggur napa liyane atau pil koplo atau sabu-sabu itu semuanya haram. Di semua muskil yang alladhi yukhamirul akla. Ini kalau cerita fikih ini. Jadi fikih itu sing dipakai kan Quran, hadis, ijma' no. Iya. Tapi kemudian jadi masalah begini, misalnya kan yang ada dalilnya, gitu. Mujma'ala itu kan khamr itu min akhiril inab. Ini itu pertani anggur yang sampai memabukkan. Tapi kemudian cara kaidah usul fikih kan al-hukmu yadhiru ma'ilati wujudan wa adaman. Berarti kalau faktor asirul inab ya, pertani anggur itu faktor yang memabukkan. Berarti apa wae sing mabukno nggih napa? Haram. Jadi kados putau, sapi-sapi dan sebagainya, jepel koplo dan sebagainya. Cuma terus kemudian menyisakan pertanyaan mubah. Lah saiki nek ana wong mangan overdosis utawa ngombe barang halal tapi over. Ya terus jelas-jelas dadekno mabuk. Soale kok kakean mangan tape. Nggih. Utawi orang yang sudah jelas-jelas darah tinggi. Mangane daging wedhus berlebihan sehingga biyeng-biyeng setengah mabuk. Atau mangane garam kakean nganti setengah apa? Mabuk. Dan itu kelemahan kias. Sebab itu banyak mazhab dalam Islam yang tidak menggunakan kias. Karena kias itu ketika dibuka itu nanti akhirnya liar. Lah pas liar ini nggak terkendali. Sebab itu banyak istilahnya orang yang mungkirul kias. Orang-orang kelompok-kelompok yang anti kias. Karena kias itu ketika dibuka itu cara pemahamannya terus liar. Ini itu wonten subjektivitas sesuai mazhab masing-masing. Ya, sebab itu jadi nak sama nak mana khomer asal usulnya khomer kita sesuai surat itu ini aroni akhiru nomor khomer. Jadi sesuatu yang saking akhiru saking persan anggur. Itu secara fikih. Jadi secara fikih itu khomer itu begitu. Kemudian ada kaidah setiap apa saja yang memabukkan dia diarani khomer, dia berarti haram.
Terus Maisir. Maisir itu totoan. Harian ya totoan ngangge kuda, balapan kuda dan sebagainya. Terus saat ini ngangge gaple, ngangge macam-macam totoan, terus ngangge tebak-tebakan, terus SDSP sampai macam-macam, sampai saat ini togel dan sebagainya. Itu semuanya dikatakan apa? Maisir. Terus Ansor. Ansor itu kalau saat ini tempat sakral, ya, tempat yang dikeramatkan, yang disucikan. Terus kalau bolak-balik matur, manusia itu makhluk religi, makhluk paling religius ya manusia. Jadi tiang Arab itu meskipun jahiliyah, bedino zino, bedino nopo, nak kok tempat-tempat yang ape digunggu di nasib itu nak raneng pinggir Ka'bah gak marah. Jadi dia ini jahiliyah, tapi ketika nonton nasib itu udah jauh-jauh dari tempat-tempat yang disakral. Ini kasus nopo Ka'bah. Terus wong Arab itu nak riyen teng jahiliyah nih buatan tiang Arab sedang ya tiang Yahudi, tiang Kristen disami dalam hal ini. Ketika itu tipak gua Maria nopo teng tembok ratapan, misalnya itu nak tembok ratapan nak surat. Wong Yahudi nak duwe Arab, nasibnya ditulis ning surat terus didapat teng tembok nopo ratapan. Kamu ndonga meneng kene ya ora pangeran, iso nuwangis nak ngarepe nopo Ka'bah. Lah terus tenggene wadah-wadah niku ditulisi. Jadi misalnya ditulisi teng kertas amarani Rabbi, Tuhan menyuruhku. Terus nahani Rabbi, Tuhan melarangku. Terus ini kita netral. Terus dikocok, ndek nek ape lunga to nentokno hal yang penting ngambil salah satu. Engko tepaan nak nahani Rabbi berarti gak iso. Nak amarani Rabbi berarti sih itu jenenge aslam. Darani kuda istiqsal. Wadah sing mundi napa? Nah, kalau tak cerita, semua itu kata Allah itu min amali setan. Itu semua itu perilaku setan. Jadi Khomer jelas mari mabuk. Terus pengundian nasib dengan tulisan-tulisan ngoten itu mari kurapat, mari kita kurapat sirik dan sebagainya. Terus pastan ibu hula Allah kenapa? Begitu. Wow, kalau matur itu keterangan secara fikih. Jadi secara fikih itu memang begitu. Kemudian ada sisi-sisi lain yang kenapa perilaku itu dikatakan rizqum min amali syaitan. Ya, satu jemberan sing min amali syaitan. Fatanibu la'allakum nawa. Begitu terus diterangno pangeran innama yuridu syaitan ayu ki'abainakumul adawata wal bughda bil khamri nawa. Setan itu menghendaki bahwa manusia dengan sering nyabu, sering mabuk-mabukan itu dengan sendirinya akan sering bertentangan. Ini belum balik tentang hukum kias. Wong nyabu, ya, karena setengah mabuk itu tersinggung titik gesetosan, melakukan kekerasan. Itu mabuk yang secara fisik, kayak minum putau, minum sabu-sabu dan sebagainya. Tapi kadang benar hukum kias itu tadi. Wong mabuk kekuasaan. Mabuk rebutan proposal itu tersinggung itu karang. Itu kita beneran lihat bahwa Khomer tidak harus dimaknani mabuk utang. Mabuk utang ya karang, mabuk kekuasaan ya karang. Untuk foto-foto jadi pak Andres mabuk yuki ubenakumul adawatan apa? Kue mabuk cewek itu karang foto kancane. Mabuk proposal kekuasaan yang dikiai. Dia mari itu karang mbek foto perebut proposal. Kowe ambisi mimpin, ambisi nyai nganti mabuk ya mari tukaran antar nopo. Iya. Iku lho cerita. Sebab itu ning gone Ihya sampean delok ngene, teng kitab tafsir. Itu Sayyidina Ali nak ngelem awake dhewe niku. Inna hauna uluman jumatan lawajatu khamalat. Ning dadaku lho ilmu akeh, tapi tak golek sing pantes nampa ora ono. Mergo kebeken ilmu dari Sayyidina Ali. Lah itu ketika Imam Ghazali ulama-ulama ditafsirkan bahwa Nabi itu pernah dawuh innalil Qur'ani dhahran wa batnan. Quran itu punya sisi zahir, juga punya sisi apa? Batin. Sisi zahir misalnya khamr itu tadi, putau, sabu. Karena mabuk habis nyabu, tersinggung dikit gitu tukaran kados berita-berita besar sergap maksudnya anggere ana kekerasan apa boleh gak do? Tapi kemudian makna batinnya ya apa saja yang bikin kita mabuk? Mabuk kekuasaan, mabuk kepemimpinan, mabuk dunia rebutan warisan, proposal. Iku ya mari yubi ubenakumul adawatan apa? Ya sama itu jika melahirkan kebencian. Itu jenis batnan. Sebab itu semua ulama tafsir sepakat ilmu Quran umpama walau anna ma fil bahri
Walau annama fil ardi min sajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin mana tidak apa kalimatullah. Jadi ilmunya Quran itu andikan semua tanaman jadi pena laut jadi apa mangsine cara kiai kuno niku ora ngarah selesai lah mana tidak apa kalimatullah. Karena itu tadi seperti yang dikatakan Sayyidina Ali ngriwayat saking Nabi teng Ihya teng kitab-kitab terangno innalil Quran dhurrun apa ada sisi dohir, ya ada sisi nopo. Meskipun aliran batini ya terlalu memaksakan Quran pakai makna batin itu juga sesat nanti. Tapi terlalu makna dohir juga sesat. Ya itu tadi harus balance, harus seimbang untuk makna dohir nopo. Batin. Misalkan ampun ngaji hikam itu kan sering. Hikam itu mengutip satu ayat itu yang tidak makna dohir. Misalnya ngeten. Dalam diri manusia itu kan ada junudul malaikat, yaitu yang memerintahkan kebaikan, juga ada junudul iblis yang memerintahkan keburukan. Mana tentara-tentara itu yang menang, yaitu yang menguasai. Kemudian hikam itu yang mengutip dalil innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillah wa kadzalika. Itu dulu kan secara fisik. Ketika Bilqis menerima surat dari Sulaiman lewat burung hudhud, dia minta saran pengawal-pengawalnya. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Coba putuskan, saya ini harus tunduk sama suratnya Sulaiman atau saya harus bikin perhitungan. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amron hatta tas. Jadi Bilqis itu seorang ratu sing tenggene raja Saba, dan ini dari Yaman. Ya, laqad kana li sabain fi maskanihim napa? Ayat. Ketika Nabi Sulaiman kirim surat lewat hudhud itu kan intinya saya adalah raja tertinggi. Sebab itu raja-raja kecil harus tunduk pada saya atas nama Tuhan. Ini suratnya kan ini ulqiya ilayya kitabun karim wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Pun ketika diwaca dari Bilqis, saya tidak akan memutuskan ini kecuali kalian ikut menyaksikan. Maksudnya ikut memberi masukan. Ya jare patukane sing kuat-kuat, wong patukane Bilqis sing kuat-kuat. Wong cara cerita-cerita jin-jin Aladin barang iki kulo iso ngangkat gunung. Mergo nek cara kiai Jawa ora ngoten. Jin sing mantep sing kok Baghdad. Nek ana wong kejinan itu ditekane jin kok Baghdad. Mergo jin lokal nak trimo jin ketangga jin kene kan kalah. Oh, ngono kok mau mitos. Jin kalah di pangeran niku sing karuan aneh-aneh. Berarti penyakit jin. Kalau di kantor tukang ngobati penyakit jin, aku nak nyuwuk sira mari-mari. Bareng wonten sing kejinan kula paran nek iso mari tanglet. Gus kok mati sampean. Aku kesuwen nek ana jin kebadan. Aku langsung nunjuk tulung pengiran nek malah cepet sampe mana aneh. Oh, makanya ilmu ngoten niku butuhe gaya tok. Asline uripku sederhana, agama iku gampang. Ayo dibalik butuh nangis ya, tak ngenteni ketemu Ka'bah. Butuh takwa pangeran saiki akan nek. Ngenteni bar kaji bareng. Ngono kok digawe ya. Senengane. Apa nangis eling pangeran ngenteni ziarah Wali Songo. Mulai saiki ya eling kan gak apa-apa. Lah kok ya eling meneh pas ziarah maksudnya. Walhasil intine niku ketika Bilqis niki cerita Zoran wa Batnan. Ketika Bilqis itu minta saran dari pasukannya kan qalu nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin wa sadidin wal amru ilaiki fangduri madza tak kita ini pasukan yang sangat kuat. Jadi milih saja berhadapan-hadapan. Arah pasukannya milih saja berhadapan-hadapan. Nahnu ulu quwati wa ulu ba'sin wa sadidin wal amru ilaiki keputusan terserah jenengan sebagai ratu. Tapi dari Bilqisnya pakai filosofi ini niku innal muluka idza dakhalu qaryatan absaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adillah. Suatu kerajaan ketika masuk satu perkampungan itu pasti merusak. Dan wa ja'alu 'izzata ahliha adillah. Kaum yang dulu terhormat menjadi sangat terhina. Misalnya kasus Indonesia yang dijajah Belanda, dijajah PKI. Misalnya kiai itu tokoh paling terhormat. Ketika kalah kan yang paling dinistakan. Ciri utama penjajah adalah yang paling diburu adalah tokohnya. Tokohnya harus dilemahkan dulu. Ini wajah lu aizzata ahliya napa? Adillah. Orang terhormatnya dibikin adil.
Itu makna fisik, makna zahir. Memang rata-rata ahli tarikh mengatakan bahwa ayat itu fi qissati Bilqis ma'a Sulaiman. Nah kemudian makna batnannya, makna batinnya, ya seperti hati. Hati rak ngoten. Kowe nak lagi umat iblis. Ya ilang, nak umat iblis. Buaya yang ora iso beda rondo, ora iso fisik urip lara kabeh. Wong ning dunya pusat kok ngono dilarang, ini dilarang. Ini banget sing enak wis wae kelon delok wong wedok. Pokoke sing ngoten-ngoten iku maksiat sing metu. Dan itu dia saat umat setan manusia saat ora iso bayar enake salat ku ning enake religi batin sing sifate religi ku ning ngwaji umat edan. Jadi bayangno enak ning klub ning nggon-nggon Pak. Tapi sama ketika kamu sudah berhasil lazat ma Allah, kamu berhasil munajat ma Allah, berusaha wis berhasil wajada halawatal iman. Saleh pas sujud nang pangeran, pas tahajud, kowe iso nikmati munajat nang pangeran, kowe ya janggal. Enak ikhlas ngopo. Wis gak kepikiran barang-barang maksiat kok nganti kepikiran kepengin maksiat. Barang enake mboten saged. Pas umat Islam ini betul. Entah sekian detik kita akan pernah begitu betul. Baik yang biasa maksiat lah, entah sekian detik mesti pernah nikmati saat-saat bener-bener ladzatut taat. Soalnya kalau Rian ini ngomong dengan Mas Romanto, wong Islam itu berhasil di kerajaan sholat. Mergo kerajaan itu sebetulnya yang paling menyelamatkan umat Islam sampai maksiat. Itu yang dimaksud inna sholata tanha 'anil fahsya'i napa. Jadi kowe nek wis sholat puncake ladzat ma Allah, kowe iku janggal nikmati liya-liya iku janggal. Gue mau nikmati nak sholat ini mati ya Allah. Pada akhirnya saya hanya kembali kepada Engkau. Gue sujud, kalau mulai lahir sing wujudno jenengan tak niku urip gabek jenengan sok ben mati ya balik teng jenengan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya itu kan ketika saat itu hadir, itu pikiran aja terlalu blas. Apalagi sampai nikmati napa mak? Iku nunjukno ati iku mau sitok-tok. Ketika nikmati kebaikan yo bener-bener janggal mbek maksiat. Tapi ketika umat mesume, umat ediane, janggal mek toa. Misalnya wong biasa nakal, enak itu dikek kok rukun topol. Tapi nak pas toat dia ngoten manusa. Dunia pisan udah macet lho. Nah itu makna batinnya itu tadi innal mulu kaidah dakhalu qaryatan dakhalu qalban. Di satu kerajaan ketika masuk satu hati mesti menggusur yang lain. Jadi cara makna bebasnya mesti menggusur yang. Begitu juga Nabi nak isdawa yang ngezoran lebatnan. Misalnya Nabi ngendikan la tadkhulu malaikatun betan fihi kalbun ausu ratun. Jadi malaikat itu tidak masuk rumah di situ ada anjing atau gambar. Itu rata-rata ulama makna zahirnya ya rumah anjing. Makna batinnya itu tadi hati seneng kono kemrungsung. Jadi kalbun itu rumah. Jadi serah itu arab-arab terus itu serang arab lebon rahmat. Pemenang arab-arab duit gede. Untuk saya ketahui wajib arab-arab di 10 juta malah kemrungsung kalbun kabeh rumah. Enggak macam kalbun itu simbol sangka tomak. Mengenai agar Quran nyebut tomak itu sama saluhu kama saril kalbi ditahmil aliyat atau tatribun apa? Ya aku itu pas dewean rambut sentak melet-melet kok sentak mlayu ya mbek napa? Nah itu la tadkhulu malaikatun baitan fihi kalbun. Malaikat enggak akan masuk rumah ati sing ning kono ana kalbun, ana mental to. Ya tomak itu enggak harus dengan uang. Harus entar. Sale karo kula mulang jenengan terus tomak, pengen dihormati, pengen sampean mau ngiyekno aku tok ora ngiyek liya itu ya kalbun iki. Dia biasa mawon. Makanya orang itu harus dilatih menghadirkan Allah bahwa saya mengajar ini karena amruah. Allah menyuruh saya mengajar. Dan saat dulu ya alam. Jadi sama harus niru para nabi dulu. Nabi dulu tiap dakwah kampanyane la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa alam. Tiap mulang tiap dakwah ngono. Aku arep-arep diopahi in ajriya illa alam. Tak arep-arep opas mongko apa. Ya saya kira wani kok dunia. Tapi dia sakit disyariati gitu tadi. Disyariati kok tidak nih. Ini wow nih. Banyak kiai yang ketemu umatnya pas mulang tok. Mereka hampir terlalu terbuka. Ujung-ujungnya terkompensasinya itu dunia.
Sebab itu ya banyak ulama yang membatasi diri pas mulang tok pas sholat. Karena kalau dituruti terus itu kok rawan gak inasiya ila Allah. Nah, itu kan rawan, karena rawan tidak mesti begitu. Tapi agak-agak itu rawan tuh. Itu jenenge apa? Innalil Quran dohron apa? Sebab itu saya finali saking GRM. Inna hauna uluman jumatan law wajadtu hamalatan. Ilmu ku kakek, tapi sapa sing layak nampa. Jadi dene dhewe ku gak yakin ana sing iso nampani. Muga kula bayangno lah ngoten. Ngalim sak kula wae wis wong bingung gitu lho. Nek saya dinali kan biyute napa? Bingung gitu lho. Apa meneh? Ya itu tadi ilmu itu udah ada habisnya. Dan dia masuk akal ketika seorang Imam Ghazali hikam nerangno makna batini, makna batinnya itu ya masuk akal. Paham? Kalau ini pembuat tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu bikin mukaddimah itu Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillahilladzi ja'ala zulmati wan nur. Alhamdulillahilladzi fatiri samawati wal ardi. Alhamdulillah. Terus beliau bilang begini dalam mukaddimah. Semua sifat Allah yang terkait dengan nuzulul Quran itu selalu dibuka dengan alhamdulillah. Artinya satu nuansa syukur, satu citra syukur, satu dorongan apa? Syukur. Iya, alhamdulillah itu kaum syakirin, sesuatu yang dekat dengan wong sing syukur. Sebab itu Quran ora ngarang nggone atine wong sing amben rupek tadoyuk fitin taharus fit. Lan iki nek dadi kiye cek santri, agar atimu ora padeng ora ngarah kelebon Quran, men sumpek ra di dhuwit, tukaran sumpek geger mbek tonton mbek mertua ora ngarah kelebon Quran. Mergo wong nek sumpek kok angel muni alhamdulillah. Padahal Quran dibuka mbek alhamdulillah terus. Quran itu ora ono dibuka mbek astagfirullah. Mergo astagfirullah wis timbul wong sumpek. Apa meneh dibuka mbek kali. Malah nek ada di kiai kudu setengah uraan itu piye dekat muni alhamdulillah. Nyatane kula uraan malah gampang paham Quran. Itu bukti bahwa Quran itu ada makna batin yaitu Ibnu Katsir membuat natijah kenapa semua sifatnya Allah yang terkait nuzulul Quran selalu dibuka pakai alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Alhamdulillah kada. Pokoknya yang terkait nuzulul Quran itu dimulai dengan bahasa-bahasa yang arahnya itu syukur. Tabarakalladzi nazzalal furqan. Alhamdulillahilladzi anzalal kitab. Tidak ada dimulai dengan astagfirullah atau bahasa-bahasa yang menunjukkan tadoyuk fit. Karena agama harus dimulai dengan merasa syukur dengan Allah. Ini ku ridho be Allah sing dikersakno pengiran. Paham? Itu jenis makna batnan. Dan sebab itu komer ya kayak itu. Mabuk. Nah mabuk itu apa? Secara fisik mabuk itu ya minum arak sabu-sabu. Minum arak sabu-sabu setengah ngeflek kok dibedo wong to tersinggung joto. Makna batin ini mabuk, kekuasaan, mabuk dan itu kesinggung ngamuk. Wes dia ini dipelih ora lagi. Iku yo ngamuk tenan ya. Ya ada orang bangga kan tenan ya. Ya papare mabuk, mau kira mabuk entuk, ya biasa wae to. Ujung-ujungnya kita tersinggung mergo mabuk entuk. Cara ora mabuk entuk kan ya biasa. Dari pas dijanjeni ini mau cair. Nah, cairnya kena, orangnya kena. Loh, ketika orang tenang kan mau ngawali mabuk kan dia biasa. Katanya ngawali mabuk ya. Ya ben aku mau adawatan apa? Itu kan ikut makna batin. Nah, rasa lebokno ati. Ya kan sama kan mabuk bisa fisik, bisa non. Cara bahasa Arab iso lambi sama nabi. Iku jenenge ilmu. Iku ning ilmu tafsir ngoten keterangannya. Kita ya bener ndak wis kok repot. La ta'ala alladziina aamanu wa 'amilus sholihati junahun. La ta'ala ana iku 'alal ladziina aamanu ngatas wong sing iman wa 'amilus sholihati. Sama nak niku nggih supados takfir niku. Niku tengene ulum tafsir ini kula akan cerita kula mun tak niatin nyenengno bocah-bocah sing kersane seneng ulumul Quran. Kados lafaz ya ayyuhal muzammil.
Secara fisik, saat Nabi ketemu malaikat Jibril teng Gua Hira, secara fisik Nabi ini bukan redek. Mergo Nabi itu pengalaman pertama ketemu alam gaib itu redek. Bareng redek mulai muni ning Khadijah zamiluni ya. Aku kemuli mergo redek. Sejarani ya ilal muzamil ya ilal mudaththir. Tapi sampean delok teng tafsir Baidawi napa Ibnu Katsir juga bisa dimaknani wong kemulan nak nunjukno tunak-tunak malah. Jadi ya ilal muzamil mat iki tugas akeh, kemal-kemul nang tenanan dakwah. Sebab itu kiai yang kudu energi, kudu gak kemal-kemul. Sampeyan delok teng tafsir Baidawi ya ilal muzamil. Jadi makna zahirnya itu tadi memang faktanya Nabi kemulan. Makna batinnya muzammil mutakabir. Iki wong sing males-malesan iki suwaye kumpa antir warabaka napa? Takabir. Suwaye dakwah kumpa antir warabaka kemul barbar. Lho kan ngomong, aku sing tuku kitab sing dina. Enggak ada murah. Ora bati-batinan lho. Teman-teman, masuk akal. Ketika di mana nih batin nanti ada masuk akal. Ya tidak janggal, memang iya gitu. Ya kan gampang kan, mana nih Quran itu gampang. Karek anu sing nampa layak ta ora terus dikira. Dibinani kan pokro lho, ora ngomong ngono. Aku pun wae, to iki kok nampa. Gak karo-karuan. Ta'ala alladzina amanu. Lesa ora-ora iku ana ladina amane ngatas wong sing iman wa amil lan nglakoni sapa alladzina sholihan ing grobro nama sodra apa jinak punapa dosa. Siman dalam perkara tok imu kang semangan sapa ngake akal itu siman sapa ngake menalkom diwa mesi kobrata dem sing diharam. Kita matakon alikane akhire takwa sapa wong. Tahu ngono lah tapi akhire takwa ilmu haram dikece takwa ing barang-barang sing diharam. Wa amanu lan padha iman sapa alladzina wa amil sholihat. Sumat takwa mongko takwa sapa ngake wa amanu wa amil wa amanu esabatu ala iman tegese tetep ing atas ala takwa ing atas takwa iman lan iman. Sumat takwa mongkono di takwa sapa wong akeh wa afalan bagus sapa wong akeh ala amal ing amal. Wa buti apa yusibu seneng sapa al sidina ing grogro sing nglakoni itu. Di makna anahu yusibu. Di makna anahu lan makna sak temne Allah yusibu. Iku ganjar sapa Allah ing muslim. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman layat duan nakumullah. Yektine bakal nguji kum sira kabeh layat biron nakum. Dadi bakal nguji kum sira kabeh sapa apa bisaen kelan perkara. Yursiluhu lakum kang nglepas sapa apa ing salah kemarin sira kabeh nasiti sanging buruan tanah haram. Nasiti sanging buruan tanah haram. Ini pas musim-musim haji yang tidak boleh berburu saydul bari. Niku malah saydul bari sangat banyak dan melimpah dan mudah didapat. Wa qurima alaikum sayyidul bari madumtum napa kurma. Tapi aneh pangeran pas haji pas derenge tahallul malah kata sayyidul napa bari. Makna-makna doro dan sebagainya itu kan mudah tersentuh, mudah dibu. Iku pangeran malah muji jenenge layat luwan nakum wa bisai minas sayyidi tanalu napa aidiku. Diuji mbek buruan-buruan sing mudah didapat. Ai siworu dise kewan-kewan sing cilik ning sange suwe tanalu aidiku. Kang merkole ing soet apa iki kumpro-pro tangan ira kabeh wari hukum lan panah-panah sira kabeh. Ail kibarumin. Dise gedhe iki saking soet. Wakana dari kabeh Hudaybiyah lan ana apa dari kang kono-kono peristiwa iku Hudaybiyah di kerawan ing dalem tanah Hudaybiyah. Wong halite sahabat ashabul muslimun iku lagi ikram kabeh. Pakanat mengko ana apa alwahsu apa napa jenenge buruan hewan-hewan liar wa tairulan manuk. Iku taksa niku napa nungkepi kula makna Jawa kula niku kuwatir Jawa jenengan ra paham taksa niku nungkepi cara Kiai Jawa Rembang napa makna banyak yang melimpah sampai meluas niku jenenge taksa kados fawasahama dosa idyasat sidratama biasa ketika arah diliputi oleh cahaya nur cara bahasa Indonesia diliputi di napa cara bahasa ditungkepi nek cara bahasa napa jenenge enggak nggih ngopo. Tapi kepune. Ora ora karepe. Apa yo nggih. Kepune tak apa, Pak. Preman konflik itu.
Oh, nanti kegiatan. Konflik repot to kiai nganggur. Kiai nyerah sibuk. Ora di kegiatan konflik ya. Oh. Jadi gimana, Pak? Iya, dan pernah mesti ditu wong iya. Wa tairu temane utasahum napa? Meliputi pokoknya banyak melimpah ciri kali ing dalam gon-gon manggone wong akeh. Riya alam Allah. Iki jenenge ujian supaya mirsani sapa apa ilmu durin kelan ilmu sing ketok maning wong. Ya kok kang wedi sapa wong ku ing Allah dhewe iki ing dalam wektu kok. Alam de dawa dhewe iki halus dadi hal wa iban saat wae. Lam ya roh kang ora mirsani sapa wong ku ing apa. Meskipun wong gak iso nyekseni Allah langsung nak wedi tenan ya tetep wedi. Pacam iku mongko ngedoi sapa asih gak ing bumi. Wong di rumah akan ngutadung nerangno makna zahir mbek makna napa? Niki makna zahir memang fakta orang haji itu kan haram saidul bari maduntum hurum. Tapi pangeran duwe sunah anggere ngaramno itu malah dicoba, diuji. Jadi akhirnya malah banyak saidul bari yang mudah tertentu. Begitu juga kasus cerita Bani Israil. Corot yang Yahudi itu hari suci kan dina Sabtu, atau sama itu kan Sabtu hari Sabat, hari ini juga. Ya, pangeran melarang berburu dina apa? Sabtu. Tapi pangeran di ujian ini istatihim khitanhum yauma sabtihim surro'an. Wa yauma la yasbitu namala lata. Jadi orang Yahudi diharamno buru dina Sabtu. Tapi nak dina Sabtu malah iwak melimpah teng pantai-pantai. Jadi iftatihim khitanuhum yauma nafasat tihim. Jadi iwak-iwak ikan-ikan melimpah justru saat dina Sabtu. Lah ana ora dina Sabtu. Surah awal malah yasbitu nala tak tihim. Nak pas ora Sabtu, ora pati teko. Ane pengiran mak nuji mesti mek barang-barang sing pak. Ini satu saniki. Kiai itu paling sering fatwa wong aja kedu. Ojo geman kecoba duit. Tapi pangeran yo pinter. Sawangane ape ana duit medhek. Pangeran hampir nyoba barang-barang sing diuji. Paham ya? Kiai paling sering fatwa wong iku ora oleh parek-parek seneng duit. Tapi diuji sawangane duit medhek gampang. Lah pas ora diuji pas kita sufi-sufine duit ra medhek. Wong iku jenenge Nggih, kula tuh dikonco ke atas yang latihan nyeleng nggih. Zaman kula santri cek tirakat. Ora dicoba itu. Saiki kiai suge sering ana rondo konsultasi mbek aku. Tapi menungso yo kepikiran. Tetap diuji. Iya nak poligami gak apa-apa. Lah ora poligami ya haram tenan. Ya kita ini punya masalah-masalah begitu. Jadi kue nak jadi kiai melarat, sebenarnya ya melarat. Tukaran mbek bojo dhewe perkara pawon, perkara blon. Nek mapan tukarane perkara dicurigai. Ngono ku coba parek dhewe. Kowe tukila jala ya ana rondo konsultasi. Perawan konsultasi. Nah, perawan ibadah seneng kiai dari ibadah. Lah kiai ini kena rondo itu. Mulane jadi kiai itu loro, perkarane rondo seneng kiai dari ibadah. Dari ini kitab-kitab delok wajah wong alim ibadah. Lah saiki nek wajah wong alim delok itu. Lho, iki makna batin. Dadi anggere kecoba mesti diparingi parah. Niku mau wong wayahe haji ora oleh sayyidul bari, malah sayyidul bari ku gampang. Tanalu aidikum marima. Begitu juga wong dina Sabtu dilarang berburu. Malah istatihim khitanhum yauma nafasat. Ya cara santri pas latihan tirakat ngono. Lepas puncak tirakat malah bodoh. Terus nanti enggak kata sanian kita tirakat. Kita kan pernah lama bangga dengan zuhud, bangga dengan waro. Kita pernah lama bangga rantuk duit ke pemerintah. Nah, saya diwayahe dicoba. Loh ya ini bataria wajar enggak apa-apa. Wong ana takdir. Bukan biasa enggak biasa mawon. Dia ini kula mon gampangan. Muiku wis sunah pangeran lagi barang dilarang diparek. Diparek. No itu biasa.
Ya biasa sebutan ada apa kok biasa mah. Kok GR sampean ora. Wah, angger dilarang diparek. Iku makna batine. Ini ku tanah luhu aidikum marima. Istatihim khitanuhum yauma nafasa. Lapas ora dina setu wayo malas itu nang gelata. Ini jenenge cukup. Tujuannya Allah ben iso sapa sing takwa tenan. Iki jenenge liya alam Allah maya qafuhu bi. Paman mengko disapani wong iktada. Iku ngliwati batas sapa man badha dalika sause mengkono-mengkono den uji badha dalika nahi tegese sause mengkono-mengkono den cegah ning saking mak utawa saking sudul bar. Fastoda mengko mburu sapa wong ing sudul bar falahu adzabun alim. Mongko tetep kedhe wong adzabun siksa alimun kang ora. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman tak kulo jomateni sira kabeh asaiga ing buruan. Wa antum khalidhi sira kabeh hurumun sedang ikram muhrimun nate ikram kabeh di hajjina umrah. Tapi badhe ngaji niki ampun gemban melok-melok muni maknani buatin malah tersesat dadi aliran kone. Maksudnya anut sempat ana panduan, kalau panduan ke istiadehe malah gak karuan malah. Kok keleni kabeh malah karu-karuan nang Quran terus makna batine piye kok GR gaya ngono. Oh. Masalah bener batinnya hati ana kiai maca tafsir kagantika di surat. Tekem ra cukup maca iku. Mergo kadang wong over. Ketika merasa tahu terus sebab itu kita harus masih belajar. Pulau Piamban kita sesinau kitab-kitab tafsir sing muktamad. Ya itu tadi ternyata memang selalu ada makna itu innal Qur'ani dzahirun apa? Cuma kan untuk menentukan makna batna ini butuh satu ijtihad yang dari ulama yang memang membidangi hal itu. Itu cara bahasa wong kampus, cara bahasa santrine sing wis tok mukasafah. Memang dia dapat ilham, dapat kasih dari Allah bahwa ayat itu maknanya begitu. Sebab sampai itu tidak bisa, sampai maknanya seenaknya. Imam Ghazali ngeritik banyak aliran batiniyah yang karena makna batin itu tersesat. Itu contoh paling gampang ini kasus itu, kasus masalah wiridan. Masalah wiridan itu kan yang paling afdol kan afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi tahlil yang paling populer ning itu kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi ini kan standar fa'lam annahu la ilaha illallah. Setiap tahlil la ilaha illallah. Tapi kemudian terus ada satu sektor, satu aliran, satu firqah yang mengatakan wong kok ijek keucap la ilaha illallah makam rendah. Mergo ijek keucap iso muni la ilaha illallah. Jadi urung iskak, urung mabuk. Mergo wong lak wis puncake eling Allah, ora ngarah keucap la ilaha illallah. Muni Allah ora iso. Iku sing disebut ning Imri itu fa'usribat makna dhamiris sa'an. Sing iso kelafat mau dhamir sa'an tok. Iki ku mau hubune tok. Mergo nak cara nahu kan faklam mongko ngerti sira annahu sak temene kelakuan. Hubune jenenge dhamir napa? Sa'an. Lah isine hu ngene ku la ilaha illallah. Tapi akhirnya sekte iku pas mursite, pas pendirine dulu. Pas muni dhamir sa'an pancen Allah tenan. Dadi wiridan gak ilaha illallah tapi tenang, boleh sudah. Pas niku faktor pendirine, faktore pancen jawab tenan bukan apa? Ora tak iki. Iku jenenge Pak Usribat makna dhamiris sani. Mereka ini sudah menyatu. Usribat itu jenenge wis menyatu. Cintane mbek Allah wis menyatu ning ati jenenge usribat. Mergo wong Arab nak ndare sesuatu sing menyatu jenenge usribat. Kaya kaum Nabi Musa wis seneng anak pedet istilah Quran wa usribu fi qulubihimul ijl. Istilah napa wa usribu fi qulubihimul ijl. Di wong nek wis khabir ning Allah pas puncake muni la ilaha illallah ora iso. Muni Allah ora iso. Isane mok muni. Bab itu sampeyan nak rohkan sebagian sirka nak wiridan mok iku genteni makna dhamir sa'an fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah kemudian itu jadi firqah sampai sekarang banyak. Nah, tapi mau keduman hunit tok ora kudure lah itu yang perkara. Keduman hunit tok ora hadire. Ya kaya wong saiki wiridan ae wae ora hadire Allah keduman beda-beda kita. Karena namun repot kan. Mbok larang iku wiridan
Iku ora sing rono kan sikil wiridane. Mbok larang wiridan tapi ora mbok larang kok mau marisi gedak-gedek tok. Lah itu kan repot. Padahal standar wiridan ya idza dzikra wa wasilah. Jadi wasilah kulubu medilang sekarang mau gedak. Ya sama kayak itu. Makna dhamir sani ku lahir sangka buka safa sehingga menilai dari wara itu ane muni tapi krana muka safa. Saiki umat hubune tok ora usah muka safa. Lah iku beda level anut-anut yo muni resikone. Lah saiki nek cara jenengan sepundi? Ya nek kita ngrasa awam itu umum-umum ae. La ilaha illallah kok itu umum-umum. Wah, ora usah melok-melok makna dhamir sani. Paham. Jadi saya akhirnya ya ilmu dia tak dono melok sing umum-umum ae. Apa naik kelas terus dicoblok. Malah catok sing sederhana-sederhana tapi aman. Dibangge pondok gede ana santrine akhirnya bodoni proposal loro lan aman. Ono kate. Oh ini ceritaku ya, nak salah kok nak. Tapi jelas pun kata ngoten iki, mau keduman harune tok, ora keduman adi. Ini repot to niku. Padahal riyen udah dadi mitos tenan. Wong kok iso wiridan kok iso ngadiro dhamir tani bukti fausribat makna dhamir dan fausribat ilhanitil alhan nganti mabuk itu nganti kaya napa jenenge sinare gitar. Wah rata-rata ulama sufi ora pati ngaramno gitar. Semenjak dulu zaman Jalaluddin Ar-Rumi sampai Habib Lutfi ini biasa dolanan piano gitar. Mergo istilah dalam sufi nek wis hadir ning Allah iku dengan sendirinya joget. Iku jenenge tarawiyan Jalaluddin Ar-Rumi. Iku bisa pancen krana asik mek pangeran. Lah iki wong niru karek joget itu. Pokoke wong jalan akhir dipek enake tok. Ya tunggale rumah santri nek wong dhisik minterno tenan. Saiki kok keduman iso ngongkon mijut santri. Gak kasih mijut, gak kasih minterno tapi kasih ngongkon mijut. Ya apa dipek enake. Soram. Mulane sampean butuh wong luar biasa. Lah kula minter ora tau ngongkon mijut. Ya perkarane ape ngongkon kok tuh kan tuwa. Tapi memang butuh ya, artinya alternatif pilihan-pilihan ilmiah yang rasional, yang wonten riwayat. Kulo kan gak ada riwayat. Sampeyan agak di riwayat. Sampeyan golek riwayat kulo mulai sanad sing sampai sing lain-lain wah kontan niku kulo gak ada sanad. Mana aku krungu-krungu tok. Jenenge Pak Usribat makna domirit. Nah, inilah saiki ora krana usribat, ora krana tertanam kacapan ning ati usribat iki mau tok. Misalnya tarian Ar-Rumi ya mau nari tok. Riyen tarian Ar-Rumi itu berangkat sampai saut ilawah sampai dengan sendiri enak. Nah, itu Habib nak mau lidir Rasul, kok nganti juga tenang. Tapi itu banyak faktor majidud, memang sudah benar-benar Rasulullah hadir. Sehingga tidak ada bentuk dibaan yang pakai dhamir ghaib. Mergo kaya Rasulullah hadir kabeh dibak itu dikarang oleh orang yang Rasulullah itu hadir. Sebab itu bentuknya khitab. Assalamu alayka ya Rasulullah atfata yajir. Tak semua. Assalamu alayka ayuhan. Karena Nabi itu hadir. Tidak ada assalamu ala Rasulillah, assalamu ala Muhammad. Kalau itu kan kesannya Nabi tidak hadir. Jadi mereka seakan-akan mukhotobah. Assalamu alayka, assalamu alayka. Kasus kita mau coba Fatihah. Pertama Allah masih jauh. Jika kita masih baca Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir. Lama-lama Allah ini hadir. Ketika hadir kita sudah menunjuk. Ini kok iya karena jadi pertama Allah setengah goib, bareng wis mulai khaldur, kowe nyebut iya karena itu mang urutan ibadah ngoten. Seakan-akan budillah karena kata roh, fa ilam taro kun taro fa inahu. Jadi kita harus hadir. Nyembah ning Allah kaya Allah ning ngarep. Kowe saiki daerah Nabi Muhammad ning ngarep jenenge assalamu alayka. Jika ulama-ulama dulu Habib nama Walidur Rasul ya, masih tenang nanti jodoh. Wong wonten hadran itu lagi nyata. Tenggene daerah kula nang Kiai Sepuh ini Mbah Nafis, terkenal Kiai Sepuh khusus. Lho niku nek wis wayahe dibak terjoget.
Tapi dia niku, wong tak bisa kan itu juga tidak. Itu kan dulu mulai Jalaluddin Ar-Rumi sampai memang faktornya begitu. Saat ini uang, sampai saya ini milih apa? Apa milih anak kafe, radio GT bareng. Nah itu terus dilawang. Akhirnya ulama-ulama NU, ulama JJ Syariat, wes saya kira usah tarian Jalaluddin Ar-Rumi tetep eleng pangeran lewat gitar, lewat piano haram kabeh. Cara kula wis setuju fatwa niku, wong kirane sing ditiru ya ora ilinge. Angger. Cara matan tamil, cara P3 Jogja terus ditutuki ngono ae kok repot. Jadi kados ning yai enak ngoten terus ditutuki. Tapi sebetulnya dari segi riwayat itu memang ada model eling pangeran di Jogja itu memang dari segi riwayat napa? Ada. Wong artine at-fataya sirata amin itu alam taruha waqat maddat khutuwa toroban wakana toroban itu perilaku yang sudah tidak sadar, tidak terkendali karena mahabbah toroban wakana. Ini sing tengene tiba-tiba toroban wakana ila tilkal ma'alim itu toroban, jadi sudah toroban. Mulane burda itu sing ini kan pas mulut kula terang. Burda itu dikarang oleh orang yang merindukan Nabi. Sampai amin tadak beri jironi bili orang sampai mazat tatam anjara min muklatin gitu. Aku nganti metu getah terus nangis nganti metu getah iku eling wong terus. Iku eling Kanjeng Nabi. Mulane pas niku kan bahasane kok terus amin tadak beri jironi bili salami mazat tatam anjara min muklatin bidami amhabatir rihu min tilqai kalimatin wa amadul barku fi dzulma imin. Gitu. Terus teruhane kan mergo aku ku eling dosa sing aku akhire melanggar sunnahe wong. Sunnahe wong sing urip-urip bengi. Jadi ku akhire dene cerita dolimi Kanjeng Nabi sing nggawa ajaran bener. Kok ajarane ora tau taat. Semenjak itu terus dibak di burdah dimulai ngelem Nabi terus. Di pertama dia ngerasa salah, baru ngerasa salah rindu mbek Nabi, terus dia ngerasa melanggar sunai Kanjeng Nabi. Terus beliau terus madhep, terus ngelem-ngelem ning Nabi nganti sak enteke burdah. Nah itu redaksinya kan ya Rabbi fil Mustafa bali maqasidana. Terus waktu lana mamado ya wasi al-karum itu terus ngelem Nabi terus sampai puncaknya terus tawasul mbek Nabi. Paham? Jadi kehadiran Nabi itu harus benar-benar. Wah, ulama-ulama sing jan muka safatan tenan. Dia kudu nate nek ketemu Nabi. Nah, orang ngiyai orang ketemu Nabi orang keren. Orang batin cara saiki orang kok iso. Tengah ilegal. Orang untuk peresmian. Lah Nabi nur mati ngakoni kok pede teman-teman. Malah sadol umat bareng. Cepat bilang ngakoni. Oleh Jepang era terdaftar. Tekan kenal. Dan tapi memang di Burda itu kelihatan sekali ya bahwa pada posisi majdub ya terus dikenal istilah jazab. Ini maknanya majdub jazab itu wong wis tertarik mbek pangeran. Jadi wow, memang dulu zaman ulama-ulama dulu para habaib itu memang berhasil ya menembus hijab-hijab sing kasat mata. Jika roh tenan Kanjeng Nabi, roh tenan sing nur-nur sing dikersakno Kanjeng Nabi. Sebab itu dua pire itu hot kitab sedanten. Paham ya? Ini asal usulnya Maulidur Rasul kok karangannya sampai. Sebab itu semenjak itu terus banyak karangan-karangan sing saya mimpi ketemu Nabi dengan nasihat begini-begini. Dia sakit sekian tahun terus dinasihati Nabi begini. Dan Nabi piyambak secara formal dalam hadis sahih yang ngendikan man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamasalu bisu satu wong sing ngimpi ketemu aku ya ketemu tenan mergo setan gak mungkin mendo-mendo awakku man ro'ani fil manam faqad ro'ani napa haqqan fa inna syaitan la yatamasalu napa bisu. Tapi kemudian itu tadi sing terlalu percaya ngimpi Nabi itu jadi klenik. Nah itu sama. Nak maca selawat ping 1000 apa turu baru itu ngimpi ketemu Nabi. Ya itu sudah ngeri. Kalau gitu kan tidak karena mahabbah, tidak karena saat, tapi karena mau kamu ciptakan. Di cara bahasa politik yang menurut sebuah rekayasa. Senengnya rapati asli, tapi kepingin untuk tenanan. Ini terang binane umat rapati tenanan, untuk penakar lah. Oh, ini pun rekayasa. Karena ini pun rekayasa. Mengenai agak dia orang ini ketemu Nabi tenan. Orang tangi junub piro-piro.
Orang ngimpi ketemu Nabi, malah ngimpi ra karo-karo. Umumnya ora adune, barang radune diadu-adukno nggih repot. Nah itu berkah dikarang sampean delok, redaksine ra ngoten. Sampai cerita sebut ini dalam tu sunnataman ahya dolama ila anis takat kodamau durromin warobi wasadamin sahubin aksa'ahu wa tahtal kisarati kaswan mutrofal adami. Aku dolimi sunnah wong sing ahya dolama ila sing murid-murid bengi anis takat kodamahu sing sampai delama ane wae aboh. Jadi ini mulai Sohibul Burda nyifati. Jadi beliau itu mantan penyair. Terus dia penyakit falis. Itu mati separuh. Beliau tobat ngelem-ngelem nak. Bila ya oleh kudol. Beliau tak gawe nyanyi. Tak gawe jadi penyair. Padahal begini Nabi. Ahya dolama ila anis takat kodama udurami warok. Nabi itu sampai saking seringnya sholat. Nanti sikile itu nambah. Begitu juga Nabi saking kepingin tirakat. Sampai pas lesu wetenge diganjel waktu. Saya itu wis warak lagi bentuk luwe akeh. Itu kan wasat damin sahobin ahya abu wa tahtal kisarati kaswan mutrofal. Padahal Nabi ku wong sing dilapuri gunung Uhud siap dadi emas demi nopang perjuangane Nabi. Wara wajad jibalu summamin dahabin an-nafsihi fa'araha ayyama. Padahal Nabi tahu ditawani gunung Uhud dadi emas gak bisa. Toh Nabi dalam keadaan sering lapar. Terus akhirnya beda itu loh, betapa Nabi itu sangat mencintai Allah akhirat sehingga kelaparan kesusahan hidup kalau artinya. Mergo Nabi wis kuat sampai hayatul akhir. Akhirnya jenenge wis makome wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu bener-bener khairul laka minal ula. Misalnya sampean ngaji wis mosok ikhlas wis kuat. Lah apa jek tersiksa ra disenengi wong to tersiksa wong ra salam tempel berarti kowe jek kepengin donya. Nah itu senang akhirat sekali ikhlas itu puas. Mereka wal akhirat itu khairul laka minal. Nah itu jos nak makome ngono. Ayo gampang tersiksa mutung konflik. Ora mutus. Tapi basaria lho, nak basaria basaria. Tapi tetap orang mutu. Orang basaria. Mergo makome urung wal akhirat itu khairul laka napa? Nak makome wis ngono itu biasa masalah dunia. Wong kula bayangno umpama sing ngaji temri gedeng kula sedanten. Sak sekolah darah kula ora ngarep susah. Kepikirane ora. Blek. Ora krono sampun boten, pancen wong Islam kudu rodhe wa'du maradu. Kita mikir diri dari Allah ta ora? Mikir diri lan rohen itu laler ora. Ora lho nggih. Dibandingno Allah manusa ngopo? Wong kita Islam berarti radhu maradu. Lah soal kita apik wong pancen perintah Allah kan apik wah ini napa ibul. Ora ana apik kita krana kompensasi, apik den diapi. Ora ikhlas jenenge. Apik dikek wae yo ngapi. Niai rong dina yo duwe akeh. Yo proposal. Nek niat niai sing ikhlas. Lan nek sampeyan ndak proposal kok ora enggak. Nah. Tapi rapati bener lah ora enggak. Ngarane boten. Senengane tinggal dalil Pak. Nah ini Gusti Bang kecekel wong. Lah nek wong yo manfaat. Buat kali-kali khususnya uang. Terlalu, tiba-tiba kita ngomong dia, ya dah orang yang senengannya ribet. Tapi apa? Jelas itu halal. Ayo macam ngoten ya. Mau lah judulnya di Naril Quran Doron apa? Bukan. Ini judul niku ilmu bujan orang salah kok ati dia. Tapi sing jelas ben roh asal usul ilmu kok terus munharif terus rubah. Ini wau sangka wong Islam hadir Allah sampai ra iso muni la ilaha illallah isane muni terus terakhir mau karek hahu tok ora eling pengen. Jalaluddin Arumi misalnya asike mbek Allah kan cara masuk akal to. Orang karena dibar karena ada penari telanjang apa iso joget saking senenge menikmati irama musik malam. Kenapa orang enggak bisa nikmati Allah sampai joget? Padahal Allah luwih layak dinikmati. Mas jalan ini bener cara teori sufi bener. Beliau nek seneng Allah hadir sampai joget tenan. Tapi kemudian terus joget Arumi jadi tarian, jadi paham tarian Arumi. Ya, tapi sing jamin ilinge pengenan mbek tariane.
Ya sing sing jamin gak. Sing jamin to. Tapi sudah ora oleh, tetep ora oleh. Berarti bahu terus anggap wah niru-niru ya. Iso wae eling pangeran tenan. Wis udon ora oleh. Wa man disapa wong kota lagu materi sapa man bu ing ilah Sayyidul Bari mingkum sangi sira kabeh mutamitan halin jarak fajaza umisuma kota alaminan nam fajazaun mongko ana piwales dene niku cara wong kaji dene diam hampir melanggar dene napa diam bayar kapitan ini kelantan bin warafi malan rofa'na perkara badhe sawise jazaun fa alai jazaun mongko wajib ngatasi wong jazaun dadi wales wa te jaza iku misuma kota alaminan nam iku misumati sepadane perkara kota kang mateni sapa menangi saking raja kaya sibdihi tegese sing serupane nabi fil koting dalam kejadian ya pikiratin di idofati jaza lan kira idofai lafaz jaza jadi sebagian kiraan iku fajaza mislima kota jadi mboten tak kira kita kan fajaza mislima sebagian kira berarti fajaza mislima kota minan na'am. Iki jenenge wa fikiratin di idofati jaza. Ya aku mau ingkang ngukumi bi iklan jaza adil misri dise iklan sepadan sapa rajulane wong lanang loro dawa adil kang duweni adil nikum sing sunat apa. Tetep fa'ali. Dawa adil kang duweni adil, wong loro sing duweni adil nikum sing sira kabeh. Lahuma fitnatun, lahuma tetep kedue dawa adil fatonatun di kecerdasan to, fatnatun di kecerdasan. Yumayizani kami iso bedakno sapa dawa adil. Dia sebab kecerdasan iki iso bedakno asbahal asya. Ing luwih mirip-miripe perkara bihi kelawan ikilah Sayyidul Bari. Jadi misalnya ngaten iki. Wong pas haji kok mateni burung dara, burung menapa merpati. Burung merpati iku nak cara kewan sing dipangan wong kados wedhus, kados sapi miripe apa? Lah niki terus terangno wakat hakamalan teman-teman ngukumi sapa Ibnu Abbas Umar wa Ali radhiyallahu anhu amati ing dalam burung unta. Misale wong mateni burung unta. Burung unta kan mirip unta, berarti kafaroe sanktine dibadanaken kelan unta. Wa Ibnu Abbas wa Abu Beta fi bakari wasi ing dalem sapi alasan waktu mari hidup bakaraten kelan sapi. Nah sapi alasan iki sapi. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi ing dalem dobi. Kewan dok bisa ten kelan wedhus. Dok iki karo maknane tergiling sampai kawo sembuh kok. Ora melon iki kewan iku mel ora mana. Yang jelas iku semua hewan-hewan Sayyidul Bari ana kafaroe. Wah kamalan hukumi dia kan satu Ibnu Abbas Umar bin Mas'ud hamam ing dalem masalah burung merpati. Jadi nak mateni burung merpati dame bayar napa wae gedhe bisa atin. Li anahu krana sak temene burung merpati wis duane rupane apa hamam ha ing sak fil abdi ing dalem nak ngombe. Ngopi ngombe dianggap kembar. Hadiah krana dadi hadiah. Halun min jaza, yaitu nanti makanan itu jadi hadiah pada penduduk tanah haram. Jadi disodakono ning fakirul haram, fuqara al haram. Balikul Ka'bah itu kan tumeka to Ka'bah. Jadi misalnya bariku disodakono ning gone wong seputar Ka'bah. Ai baliku tegese nyampe ana sapa wong bi iklan Sayyidul Bari al haram ing tanah haram. Fa bahu mongko nyembelih sapa wong bi ing dalam haram. Wa ta sodakolan sodako sapa wong bi iklan ikilah niku wau nggih jadak wau lawan nggih jadak niku wau jamin alamat sakini ngatasi wong miskin-miskine tanah haram wala jujulan ora wenang upaya bakayan to nyembelih sapa wong haitu kana kirane ana sapa wong kira oleh nyembelih sak sembarangan kudu balikul napa Ka'bah wana suhu tena sampe lafat balikul Ka'bah nak tanah haram dadi naat lima qoblan maring barang sing sedurunge dawuh balikul Ka'bah niku naat saking hadiah wa ini fasana contoh di idofano pelafat balikul Ka'bah. Di anak idofa tahu kron saat temen idofa ilapat badil Ka'bah latu fi. Ikulah dia kenulah dia. Latu fi itu ramai saya apa idofa tarifan ing tarif. Pak ilamnya pun mengkola menorano itu bisa isi kedua buruan apa miskun padanan. Nana ami sangking kewan-kewan sing niwau sing rojo koyo dorong do maknane rojo koyo kados wedhus sapi. Tak usuri kaya diriman umprit wal jaro silan walan. Misalnya wong mateni belalang atau mateni manumprit. Iku terus kembarane apa? Mirip wedhus apa sapi kan gak mirip kabeh. Paling mengko wajib ngatasi wong kimatu de kimayus ya dinilai di persentase di ya diuangkan nominalkan kira-kira nilainya kira pantas itu. Al kafarat untuk amu masakin. Utawa itu wajib ngatasi wong kafarat kemudian bayar kafarat. Wiru jasa saliyane jaza. Iki saliyane sanksi sing mun liwat. Wa in wajada senajan metu iso wong bu ing ikhlas jaza.
Dia te kafaro itu to masakin ini ngekei mangan biro-biro miskin. Minho di kutil balat saking umumnya kekuatannya negara. Kalau wong Arab ya kurma atau gedung, nah wong Jawa berat. Di sini minho di kutil balat. Oleh ngekei panganan mak perkara yusawi kang iso madani apa mati matal jaza ing nilaine sanksi. Rupane dikuli miskin dan miskin. Tiap sak miskin sak miskin. Samud niku rata-rata nak yang darani ngene kitab-kitab ku tak kegebane wong Arab tak menten sing kalih. Yo ono sing darane 2,5 kilo, 2 kilo dari macam-macam yang darani. Sebenarnya pantes ya, sok sedapat berapa kilo minyak wong. Oh pantes ya. Wa fi qira'atin nang dalam qira'at idofati kafarah lawan idofai lapat kafarah 5 kali. Berarti al kafarah tu to'ami masa. Jadi qira'at kita kan al kafaratun to'ami masakin. Sebagian qira'at idofana tadi al kafaratu to'ami masakin. Jadi idofana. Waya idofal bayani karena bayan. Au adu dari kau atau kafaroi sepadan iku kabeh, sebanding terus sepadan. Au alaihi uta ing atase wong adu dari kau sepadan iki kabeh mesti dari kasam sepadan iki lapakan. Siaman rupane poso. Ya sumuhu masani sapa wong ing iki lah jazaan kulimus bin yauman. Setiap sakmut berbanding poso sedina. Wain wajah dalam metu sapa wong ing semut wajah wong wajib dari kamu kono-kono mun ali ngatasi. Kok standar ya, teng fakir rak ngoten. Nak ra iso ngene, nak ra iso ngene. Misale kafara pertama bayar jam, rapat bayar jam ngekeki mangan wong miskin. Nek iso digenti poso. Liyadu kawagala. Liyadu ka supaya iso ngicipi sapa wong kawagala amri ing akibat prilakune wong. Etikola jazai amri tegese berate walete urusane wong. Ala dikang pahala wong ngakoni sapa wong ngampet. Karo dene wis kaji Islam digatan nyadui manuk dorong nganti mati. Maksudnya lihat juga wabalan apa? Jadi pengiran itu saking adile. Wis kaji sejarah peleng pengiran apa busuk. Ana manuk dorong baduk ditendang mati. Mulane dikon dikai sanksi. Mergo ben ibadah itu fokus. Nah niki dadi pelajaran nggih jenengan nak ngaji cek ibadah kudu fokus. Haji niku mateni manuk dorong sampai manuk emprit mboten tenang. Wis niat ibadah kok dolanan. Utawa kurang penggawean nyadi imam. Salat ki ngoten. Kabeh ulama darani salat ambek mangan iku batal. Obat telu nggih batal. Iku makna batine ki ngoten. Wis niat salat ya salat ning pengira. Niat salat digatan kupar ubah-ubah. Jadi jelas hukum itu jelas niat salat wis pasuruh katiran. Itu bener-bener ning Allah sing akeh. Ya pasti ki ngoten. Ya sami sampean ngeten iki niat ngaji tafsir wa idza quri'al Qur'an fastamu lahu wa tidak bisa. Jadi Allah itu punya aturan. Punya disiplinnya kaji, mateni manuk barang itu kayak niat sholat ya sholat, mangan haram, batin itu batal. Itu nunjukno nek agama tegas, kabeh ono kudu ono aturan. Pak, jadi kiai ono aturane, kelas iku. Lho kok ora siap. Lha jenenge syaratnya jeneng ngono siap ra siap. Ya pancen lah, ikhlas itu angel itu. Lho aja ngedono dana cair ya angel padha angel. Lah kecuali ora ikhlas kasil sugih jumbul. Wes ikhlas ilang duwe ra medhit. Malah lara ping pindho ya, Men. Oh, kabeh ono syarate. Nah haram mboten. Asal sesuai fungsine mboten. Sale santrine sekolah lapor sekolah, nek itu lapor napa? Itu mereka pati bodoni terus kok sesuai fungsine ya halal. Tapi halal sing minimal. Ketika ulama semua harta publik itu harami minimal. Ini kalau cerita proposal mung kadung zaman Sayyidina Umar ini kisah nyata. Abu Bakar itu dino Senin dilantik jadi khalifah. Nggih, gandane dadi nabi mergo kapun. Iku Selasa iki loro pasar nggawa dagangane. Mergo beliau itu Al-Bajjari itu pedagang kae. Tetep Selasane ngantor beto kae tapi dagang ketemu Sayyidina Ali, ketemu Sayyidina Umar. Abu Bakar, kowe mudi. Ini dia pasar dagangan. Biasa jadi khalifah yang nganter tengok-tengok engkau nak ono Islam konsol. Tak. Jadi saya bakar apa? Jadi eleng-eleng pun. Saya bakar itu. Lagi aku mimpin dia mimpin. Aku tak patah ni apa. Terus pertama sing di ide teori profesional itu tidak umat. Ono tanah Khaibar, ono tanah-tanah sing wakfun lil muslimin kon ngelola Abu Bakar. Cara saiki terus tok tanah upeti, tanah bengkok.
Tak cerita ini asal usulnya Islam kok ngalalo tanah bengkok. Jadi dia bahkan bagiannya jadi khalifah ya biasa-biasa tetap ngatur, tetap mau pasar. Terus kalau Umar, Abu Bakar kalau saat ini untuk bengkok, tapi syaratnya gini, fal yakul bil ma'ruf. Ngelola dunyane wong cek iku cayatin, cek milik negara, cek milik publik, umpama terpaksa mangan wis tak kadare. Tak kadare jadi itu standar wa mangkana gonian faliat takfi. Umpama kowe cukup nek iso ora usah melok mangan. Faliat wa mangkana fakiran faliatul bil. Kalau dia kira orang di proposal ada terima benda kelaparan dia oleh tuh mangan titik sebatas faliatul bil. Namun nak terus offer tuku sepeda motor Pro, GL Pro. Berlebihan. Untuk rakyat untuk tuku Mega Pro. Mulane mergawe dadi kiai ben orang nganggo duit publik nemen-nemen. Iku zaman Umar Abu Bakar jadi sunnah. Ini ku dipadakno ngelola harta cah yatim. Ini ku waman gonian paling tapis, waman kana paling tapis, waman kana fakiran paling akul napa? Semenjak itu Abu Bakar pun buatan kerja teng pasar, gini ku ngelola harta. Tapi kalau kita malih, tapi gawane duit malih geger, yang enggak cocok ya bayar. Nah semenjak itu ya terus begitu terus sampai khalifah-khalifah Sa'mangge termasuk Kesultanan Jogja itu begitu selalu ono tanah keraton itu dimulai zaman Abu Bakar. Artinya ngeten kiase ngeten memang seorang tokoh oleh manfaatno uang publik tapi ya sebatas yang dibutuhkan. Lah dibutuhno wong kebutuhane akeh lha iku wong kon ngukur nabune jambak. Nah misalnya contoh iki Pak aku ora numpak mobil gak apa-apa. Sing kita ngariki awake. Pak aku gak mercy gak pantes itu di ben-bene berarti gede loh. Pertama aku kiai modal gak pantes muda sepeda motor. Sesuk muda selera. Tapi gak sepeda tua ora pantes anyar. Iku lagi bermodal duwe iki. Nah, nanti kiai politik malah luwih cerdas meneh. Utang wong terus tuku saiki. Jadi pas proposal medhun tak ada duwe. Tapi kok iki tahu kok proposal ya. Bae malah kaya ada, malah karu-karuan. Aduh sing jujur nang konangan wong akeh. Jadi masalah harta publik mulai ini tidak. Karena Islam itu selalu ada aturan. Sampai manuk dipateni yo aturane, pas salat yo aturane, termasuk saat mengelola harta publik. Lah kuwe kok sufi disalahno Quran niku anake Quran. Misalnya ngeten. Kula kumpul yakin, misalnya kumpul santri, kumpul madun, kumpul manto, kumpul rukin. Kok suci nganti dhuwit dipisahno iki dhuwitku, nek iku dhuwit. Iku Quran yo ora ngolehno. Jadi wonten sahabat soleh, ini kisah nyata, sahabat soleh. Kan ana ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim napa. Saking kuwatire ngeten, misale cah yatim. Iki sawah hasil panenane cah yatim, gabahe digewekno. Nguk kurmane digewekno. Iki sing aku pribadi didek. Tapi akhirnya kangelan jenenge sak omah, misale pernah Pak Le ta paman ngelola cah yatim apa-apa dibeda. Misalnya kayak Mas Romanto, apa Mas Madun untuk duit, iki duit proposal, gak kok kotak iki duit lo kerja, kotak iki pisang video mungkin kuat tuh. Nak Madun gampang, berkomunikasi ada duit itu kan gak tadi pisang. Pasti satu, orang anak kembarane, di pisang orang anak kembarane. Lah itu tunggal ya, dia kok dhuwur kabeh. Iya ya. Lah itu saking hati-hatine sahabat iki ngoten, nyatane Quran nyalahno. Jadi itu sing sebut ini jenenge fa ikhwanuk wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fiddin. Umpama donya mbok campur ora masalah, wong iku ya dulurem fiddin. Kuwi fa ikhwanukum fiddin iki lho, fid dunya wal akhirah wa yas'alunaka 'anil yatama. Kul islahul lahum. Kowe niat ngrumat yatim ku apik. Islahul lahum. Tapi konsekuensi dari ngrumat kowe mesti campur. Kados kula ngeten iki dadi kiai. Konsekuensi ngrumat santri. Proposal saya misalnya kan atas nama santri. Lah kok dari pihak donatur percayane ambek kiai otomatis duit kan liwat kula. Liwat kula rak kula kan riskan campur mbek duit kula duit den masalah. Lah terus nak terlalu adil lah kangelan to, Guys. Iki dhuwit kok proposal, iki dhuwit kok pribadi. Dadi bendina kiai ra entek go wektune. Iki dhuwit proposal. Iki dhuwit. Lah yen kok ada tanging soleh ngoten, iki wae cayaten, iki wae ku dibedakno terus.
Akhire kangelan. Mergo masak kudu awor, mangan kudu awor. Wong jenenge kancanan kan Pak Ikhwanukum fitin mesti resikone wae. Iso kancanan to nggih. Kowe nganggo rokok, nganggo rokok ku kadang genti-gentinan pambi cili-cilian duwe resiko kancanan mulai dhisik Quran dibakar. Pak Ikhwanukum wa in tukhalitu fa ikhwanukum. Nah terus pangeran uji iman, cuma nak kowe iman tenan yo wedi pangeran. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Saiki atimu ati biasa kepen manfaat dana, bener-bener ati apik sing tok dana bener-bener kepengin nggo memperdayakan umat. Iki jenenge wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Tapi nak kowe pasif yo keliru. Kadang yo banyak kiai yang enggak mau menerima uang proposal, tapi faktornya enggak peduli umat. Umat ada di madrasah rak gak di pondok rak gak di sarana ibadah rak. Kata siapa? Enggak mesti baik. Kiai yang anti proposal juga enggak mesti baik karena faktornya juga akhirnya tidak peduli dengan sarana publik, sarana umat. Kayak gue misalnya mau rumah yatim, aku mau rumah yatim, mari kepakan dunia ini. Tapi akibat kesufian kan akhirnya orang sing Kalau sakit mawon saya diuslah. Kalau dengan uslah mungkin nanti hak agami. Tapi akibatnya tidak ngurmat Dan ngurmat ya akibatnya orang hak agami kan. Berutang, mengakali, ustaz juga manusia. Ya poligami. Ngaji-ngaji tenang dibeli si poligami resiko lho. Resiko yang umat nak umat juga kalau duwe lah umatnya ayu ya kalau di poligami kan sesuai konteks. Lah nek marah rawan dekongkonan ya. Lah itu tapi niat kita kan kul islatul lahum campur ya Allah wa in tuqalituhum fa ikhwa mbok campur ora masalah wong ku ya dulur. Mergo ngoten resiko sufi to zuhud kesane tetep musuhan. Kowe nek ora cocok mbek wong, nganggo barang ora agak gelem. Dadi wong nganggo barang wong ora gelem bukti sufi apa bukti lagi gedeng. Lagi gedeng kan. Lah itu Quran ora bento, mulane mau campur bukti gedeng, padha. Sampeyan sok sufi. Mau kumpul bupati, kumpul camat, mau kumpul kiai sing proposal. Akhirnya kowe menanamkan kebencian, iku ngecap mereka wong elek, kowe ngrasa wong apik, ngono jenenge ya ujug. Tapi kowe seneng duit publik berkedung tangan yo setan ngono ini fakta Quran lho. Wa in tuqalitum fa ikhwa. Saiki kowe sementing nguji awak Allah ya alamul mufsida minal. Pada akhir Allah perso endi sing niate islah, iku dadane wong akeh. Maslahat cara saiki fasilitasi publik di sing niate ifsad. Iku ora mergawe bisnis proposal. Ora bisa duit yo iku. Kan ketara kok pengiran piyambak sing ni. Tapi sing pengiran dipilih auditor. Orang nganti ke akhirat wis siap nilai. Oh saiki ono KPK ono macam-macam. Tapi yang jelas Quran ulang tahun itu wis dibuat. Tapi pancen butuh ngalir iso bakat iki. Nah itu jelas ini. Lah ya memang pancen ngoten. Wong Quran itu diterangno balwa ayatum bayyinatun mau fi suduril ladzi utul. Quran itu ketok ilmiah sing bayyinat, ketok bener-bener ilmu sing bayyinat itu fi suduril ladzi utul. Ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Ora kok kula ngaku dhe ilmu ibu, cuma dibanding madun kan. Dibandingkan sing ringan ae kan gampang. Daripada tapi yang jelas kan itu dibakar ini dia proposal, dia pribadi masalahnya kan kita orang dia pribadi berarti agar tuku sepeda motor belajar anak-anak ya kiri wah aku nerima ini duit, orang punya duit kerja apa, pokoknya ben iso mukolato campur orang WM tuh dan anak ekonomi anak-anak campur tak ini Lemahnya nanti ngoten, wah selalu kata anil yatama, kul islatul lahum. Yatama ini cara tak niki nggih, cah yatim utawa kiase ya semua harta sing enggak milik kamu itu wae wong liya utawa wae publik. Iki cara hukum kiase ngoten.
Terus satu kira-kira, nah, Ya duka dalam sekolah jazi amri ala di apa wa amasal apa nyepuro sapa wa amasal min kau bisa ikut batas ini. Saing mateni beburuan spirit haram waman di sapa wong ate baleni sapa wong ilahi maring kau tulis iki fayan taki wa kumin. Monggo nyekso sapa Allah mini sanging man. Dikandani baleni disiksa wa azizun dat sing agung sing menangan wa dikenal amri. Tegese sing menang ning atase kersane guntikom kan duweni siksa miman sing wong asal. Artinya yang memberikan sanksi ini wong sing duraka. Wal sikolan den padakno bikoti iklan mateni Sayyidul Bari mut'amsin hal jarak mimasa yang bersima dikira ing dan paling disebut apa sing dipadakno apa al khata upa mateni krono